Ini penting kula aturaken mergi madhab Syadzili niku pancen dados pembanding madhab Sayyid Abdullah Al-Haddad. Madhab Abul Hasan Asy-Syadzili niku sing paling masyhur diriwayataken dening Sahibul Hikam. Mergi Ibnu Athaillah As-Sakandari ini muridnya Abul Abbas Al-Mursi, Abul Abbas Al-Mursi muridnya Abul Hasan sinten Asyadzili. Niku madhab ingkang bener-bener jadi pembanding. Mergi teng bab husnudzon niku beliau itu pakar. Orang itu bisa yarjullaha wal yaumal akhir. Orang itu bener-bener dibikin nyaman mbek Allah, mbek Rasul. Misalnya ngeten, sampean sowan Allah iku kudu arep-arep disangoni. Kena arep-arep disangoni berarti nganggep Allah iku medit. Mulane tomak niku penting. Tapi mbek Pangeran, aja mbek wong, tapi mbek Pangeran. Kula nggih beberapa kali dapat ijazah saking Mbah Mun, saking bapak kula. Di antaranipun nggih pesen teng Gus Wafi, sebagian lewat kula ziarah teng Barozak sih. Barozak Termas. Abul Hasan Asyadzili niku nate pas teng dalem ditamoni pemuda. Pemuda niku ngrutu. Di kampung kami banyak maksiat, di kampung kami banyak kesalahan. Niku sepundi? Jawab Abul Hasan Asyadzili niku ringan. Man ahabba alla yu'sawaha fi ardi alla yu'sawwahu fi ardi faqad ahabba alla tadhara maghfiratu wa alla tadhara syafa'atuhu sallallahu alaihi wasallam. Dadi wong bayangno donya ora ana salah, iku padha karo ora kepengin roh ghafure Allah Subhanahu wa taala. Mulane madzhab Syadzili paling bandel, ngurusi wong bandel paling bandel ya madzhab Syadzili. Nek kiai Syadziliyah iku ora umate macam-macam. Mulane teng Indonesia niku penak, sing ketunan putih seneng Nabi, sing ireng nggih seneng Nabi, sing ra ketunan nggih seneng Nabi. Mulane setan ku bingung. Nyangkane sing seneng Nabi ketunan putih tok, sing seneng ketunan ireng ya seneng Nabi. Sing ra ketunan yo seneng Nabi. Sing lakenan yo seneng Nabi. Jadi kelompok itu kathah sampai. Ini penting kula aturaken mergi madhab Syadzili niku pancen dados pembanding madhab Sayyid Abdullah Al-Haddad. Madhab Abul Hasan Asyadzili niku sing paling masyhur diriwayataken dening Sahibul Hikam. Mergi Ibnu Athaillah As-Sakandari ini muridnya Abul Abbas Al-Mursi, Abul Abbas Al-Mursi muridnya Abul Hasan sinten Asyadzili. Niku madhab ingkang bener-bener jadi pembanding. Mergi teng bab husnudzon niku beliau itu pakar. Orang itu bisa yarjullaha wal yaumal akhir. Orang itu bener-bener dibikin nyaman mbek Allah, mbek Rasul. Misalnya ngeten, sampean sowan Allah iku kudu arep-arep disangoni. Kena arep-arep disangoni berarti nganggep Allah iku medit. Mulane tomak niku penting. Tapi mbek Pangeran, aja mbek wong, tapi mbek Pangeran. Dados liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Riyen niku zaman kula alit, niku anggere ana santri lunga iku sangu sak umbalan. Mergo yakin kiai iku nyangoni. Lho, diyakini nyangoni iku keren, berarti diyakini lomo. Lha kok yakin mlebu neraka berarti nganggep Allah gak Rahman Rahim. Mulane yakin mlebu napa? Swarga. Mau modal urun maulid sak dirham ora urun malah entuk. Terus niku wis rodok-rodok salah, tapi muga-muga disepuro Pangeran. Nggih wau. Nak sampean bener niku sifat ghafuri Allah nganggur, nggih. Kersane efektif ana sing salah. Mulane wonten cerita wonten tiyang teng Multazam donga, "Ya Allah, kula paringi mboten nate salah." Iku jawabe Pangeran, fa aina adau ghufran. Wong ora tau salah sifat ghafur iku nganggur. Niki cerita sing sampean aja niru kula. Niki cerita cerita ilmu. Niku madzhab Abu Hasan napa? Asyadzili. Benten madzhab Sayyid Abdul Haddad itu jalure khauf. Jadi mak dosa gede apa cilik? Ora ana gede, ora ana cilik. Kowe aja delok sing mbok dosani, aja delok dosane, tapi delok sing mbok dosani iku sapa. Misalnya Gus Wafi ngutus santri teng mriki, "Cung, Cung, tukokno rokok." Rokok itu barang makruh misal. Mestinya kan santri oleh bantah, "Niki kiai ku piye to, barang makruh kok kon nuku?" Tapi masalahnya arah dituruti ya gelo tenan. Jadi aja delok kongkonane iku penting ra penting, tapi mukhalafah iku sababul firaq. Misalnya kados kula niki, teng mriki kan wonten botol minuman. "Cung, pindah rene," itu kan barang sepele. Terus sampean takok, "Urgensinya apa ya harus dipindah?" Iku santri mangkel notor. Ya dipindah wae, pokoknya penting nu. Menurut itu cara pandang Said Abdullah Al Haddad. Ki aja geman bantah Pangeran senajan to perintahe sepele. Piye-piye mukhalafah ngono iku jenenge nentang. Nah, cara Abul Hasan Asyadzili nggih mboten, barang gede mbek cilik kudu ono bedane. Wong ana kabair, ana saghair. Mosok WA janda beda mbek goncekno, ya kudu beda. Wong WA tok kok padha mbek napa? Goncekno, ya kudu beda, kudu ana saghair, kudu ana napa? Kabair. Tapi cara Sayyid Abdul Haddad boten, delok sing mbok maksiati ku sapa. Sehingga khazanah kita niki penuh dengan ilmu. Lalu wonten bab ijtihad. Ijtihad niku ruangannya luas sekali. Ya kula bolak-balik nyontokno. Kula sakniki kan jare wong akeh kiai gede. Jare wong akeh kula niku kiai gede. Nek diundang manakiban tangga yo bingung. Ora teko sawangane kiai gede sombong, diundang wong cilik ora teko. Teko iku mahjubno kiai sing ora tau payu. Gue bingung. Nyatane kula ora teko nggih do matur nuwun Gus. Atok kula mboten lakon. Nah, kula teko kan mesti ordere teng kula mboten. Cara sing entuk pitik gede nggih kula, salam tempel gede nggih kula. Berhubung kula ora teko, ngresgeni tiyang kathah. Saiki misalnya wonten takok, kiai gede diundang musola cilik iku kesunatan teko apa makruh teko? Cara ijtihad, cara sampean makruh teko napa kesunatan? Kula misalnya diundang ning Sragen ning musola Penceng. Kula niku sunat teko napa haram teko? Haram ya bener nggih, haram ya. Setuju haram. Mergo mahjubno. Ya, haram setuju. Itu ijtihad. Ijtihad itu ranahnya itu karena nggak bisa ditebak. Ijtihad itu nggak bisa ditebak. Kalau ada cerita kata tentang ijtihad, niki betapa umat Rasulullah umat sing bejo, pilihan-pilihan ijtihadnya dibenarkan. Masyhur tenggene cerita Bani Quraidah. Nabi ngendikan, engkok kowe jogeman sholat Asar kecuali sampai neng kampung Bani Quraidah. Ternyata kurang 2 kilo atau 3 kilo matahari itu mau terbenam. Sebagian sahabat sholat sebelum sampai Bani Quraidah karena takut sampai Bani Quraidah sudah qodho nopo? Asar. Sebagian tetap sholat di Bani Quraidah meskipun sudah qodho Asar. Ketika lapor Nabi, semuanya dibenarkan. Semenjak itu ada pintu sing darani pintu nopo? Ijtihad. Mengenai kalau bolak-balik cerita, wonten kiai nak tangkok, "Cung, kowe ngaji mbek sapa?" "Ngaji kalian tiang niki." "Kiaimu tau nangis mboten?" "Lereni ngaji mbek kiai ra iso nangis, berarti atine atos." Nak Abdul Hasan Asy-Syadzili takok, "Cung, kowe ngaji mbek kiai sapa?" "Kiai fulan." "Tau guyu?" "Mboten nate." "Lereni, kiai ra iso syukur mbok jeni. Kiai ra iso syukur kok mbok jeni." Karena itu masalah ijtihad. Nggih, masalah napa? Ijtihad. Ijtihad itu polanya agak jelas. Wonten kiai ora gelem mulang wedok nggih kathah, alasane wedi fitnah. Wong pancen iman pas-pasan mawon, nembe wong ayu ya bingung. Tapi nak diwalik, nak kiai ora gelem wong mulang wong wedok, terus yang mulang wong fasik atau aliran sesat, itu ya repot. Kowe ngerasa paling gak sesat. Ya sudah seperti itu masalah-masalah apa? Ijtihad. Nah, kalau tak cerita saat ini, balik cerita tentang Burdah. Burdah nu nak ngelem Kanjeng Nabi, niku pancen dielmoni tenan. Kulo niku Burdah, Barzanji, Diba niku setengah hafal. Pancen riyen mbah kula, buyut-buyut kula niku pesene kena hafal Diba, hafal Barzanji, hafal Burdah. Nggih mboten ngengken ngapal loh, tapi karena sering baca akhirnya hafal. Kalau beri beberapa contoh, ngelem niku nak mboten dielmoni itu kualitasnya ada bagus, tapi kalau dielmoni itu kualitasnya bagus. Kalau beri contoh begini. Saya itu kalau pidato atau khutbah atau ngaji, apalah terserah istilah jenengan atau ceramah. Ya jadi kalau seneng istilah ngaji, niku mesti ndak ikuti sing gampang mawon. وعلى آله وصحبه أجمعين. أجمعين itu كلمة فارقة بيننا وبين الشيعة. فإننا نكرم جميع الصحابة. أجمعين itu كلمة فارقة, kalimat pembeda. Kita Ahli Sunnah wal Jamaah أكرموا جميع الصحابة. Ada kelompok sing أكرموا صحابيا وأهانوا صحابيا آخر. Sehingga أجمعين itu harus kita baca. Itu karena itu كلمة فارقة, kalimat pembeda. Kata-katanya hanya أجمعين. Begitu juga Barzanji. Barzanji itu nak ngelem Nabi niku وبعد فأقول هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب واسمه شيبة الحمد حمدت خصاله السنية. Karena ketika Rasulullah memaklumatkan jadi nabi itu problemnya itu nasabnya siapa? Orang-orang yang di Palestina, di Israel, di Yordan, di Syam kalau dulu. Itu alamatnya Nabi itu harus turunan Ibrahim. Ibrahim sementara orang Syam menurut pengetahuan orang-orang Yahudi Syam. Maka saya Barzanji menunjukkan dulu kalau nasabnya Muhammad itu ini. Terus sampai ورفعه إلى الخليل إبراهيم, terus إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتماه. Terus setelah itu terus beliau ngendikan. وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتماه. Terus ketika Barzanji dikarang itu sudah ada faham-faham yang seakan-akan babahnya Nabi itu ada masalah. Terus beliau ngendikan, ini Syaibatul Hamdi, Sayyid Abdul Muthalib itu orang yang ketika buka Ka'bah, buka Zam-Zam, saurip-uripe muji Pangeran. Terus banyak lagi وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولبى. Mbah yang ini bahkan dengar ketika Nabi masih di punggungnya membaca tasbih. Terus sampai فأعظم به من عقد تألقت كواكبه الدرية وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقاة. Nabi itu orang suci, makanya harus lewat rahim yang suci, harus lewat bapak yang suci, mbah yang suci, sampai إلى خليل الرحمن إبراهيم عليه السلام. Makanya terus dinazomkan نسب تحسب العلى دخوله, terus تركوا السفاح فلم يصبهم عاره من آدم وإلى أبيه وأمه. Karena kabeh صونا لاسمه, semuanya itu untuk menjaga asmane Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Kemudian Burda membentuk itu dalam bentuk nazoman. Misalnya beliau ngendikan Rasulullah itu mutiara. Jadi ketika dakwah berpola ya baik, ketika tidak berpola juga baik. Beliau cara muji Nabi فالدر يزداد حسنا وهو منتظم. Namanya mutiara ketika diuntai pasti sangat indah. Tapi terus-terusannya itu وليس ينقص قدرا غير منتظم. Tapi namanya mutiara, mbok berserakan pun tetap indah. Jadi unik. Jadi ketika beliau muji Nabi dakwah tertib pernah. Sholat tuh harus begini, harus begini, harus begini. Beliau sholatnya tumakninah, tertib. Tapi Nabi pernah sholat gak tertib, duhur tuh dua rakaat. Mana ono kiai rodok lalinan yo ono sana tuh. Duhur dua rakaat. Tapi barokahnya Nabi duhur dua rakaat diketahui cara sholat kalau salah itu gimana. Umpama Nabi sholatnya bener terus, itu akan kesulitan kita solusinya ketika ngalamin apa? Kesalahan. Makanya Nabi ngendikan ما كنت أنسى ولكن أنسى لأسن. Aku mestinya ra tau lali, tapi didesain lali biar bisa jadi sunnah. Wonten tiyang salate suwi maca surat Baqarah. Wonten tiyang badhe njupuk wedhuse lah cara Indonesia. Bareng kesuwen piyambake mufarokoh. Walhasil Muad matur Nabi, ini munafik di tengah-tengah sholat kok mufarokoh. Si penggembala unta ini juga ngeklaim, "Ya Rasulullah, imam kita tidak benar, sholatnya kesuwen." Pikirannya wong ora bela imame. Ternyata Nabi gak bela sing ngangon. أفتان أنت يا معاذ. Wong imami wong Sragen surat Baqarah. Wis pokoke kulo lah. Jadi Islam itu segampang itu, semudah itu. Sehingga wonten tiyang nu isane maca kulhu, rakaat ula nggih kulhu, saniyah nggih kulhu, pokoke kulhu. Sampai sok makmume iku mangkep. Waduh, si imam iki gak keren, mosok main apa? Kulhu. Dilaporno, "Ya Rasulullah, ini imam yang kau tugaskan di kampung kami ini amen maca kulhu mau." Ditimbali mbek Nabi, "Kenapa kamu baca kulhu terus?" لأنها صفات الله, karena itu sifatnya Allah. Maka saya senang mengulang-ulang sifatnya. Terus kata Nabi, "Saya barusan dikasih wahyu Allah bahwa Allah mencintai kamu karena kamu mencintai surat Kulhu." Nah, ini ijazah yang Sragen ini niku mawon. Nanti maca timbang maca إذا الشمس كورت bulet neng tengah. Jajal ampun tak tes sakniki. Kiai paling pinter teng Sragen kon maca إذا الشمس كورت di depan umum. Mungkin nak dhewean roh, tapi nang ngarepe Habib Doa, ngarepe Gus Wafi meriang nak rampung muntir. Wah, ngoten niku kula ndek kanca niku imame level ya level desa, bareng imami teng kecamatan salat Id. Mersiapno surat تبارك الذي بيده الملك. Suwengi diapalo lanyah sampe ambeke hafid. Niku nyatane ya malah klirune fatal, malah lali ra maca Fatihah. Saking semangate ben ketok imam keren maca surat napa? Tabarok. Jadi yo ribet. Jadi yo repot. Terus kula suwun seneng Nabi niku kados senenge para ulama. Niku nak nyipati Nabi niku gampang. Kula niki beto kitab Syarahipun Burdah kalian Syarahipun Barzanji. Niku kalau ngelem Nabi, niku sederhana semua. Tapi itu yang mengena. Bisa ulang lagi, niku sing mengena. Misalnya dawuhe Imam sing aran Risalah Qusyairiyah. Tegene Bukhari, ini cerita Bukhari. Nanti semua nabi ketika di akhirat tuh نفسي نفسي. Jadi roh prahara kiamat itu mun gak dinyali mau muni نفسي نفسي. Nabi ini cek kober ngendikan أمتي أمتي. Ketika semua nabi ku pelo, wis ra iso muji Pangeran, Nabi Muhammad di depan Allah tesih saged muji. فأحمده بمحامد علمنيها ربي. Ketika nabi lain sudah tidak punya nyali bilang alhamdulillah, Rasulullah masih punya nyali bilang alhamdulillah. Sehingga فمحمد أحمد من غيره. Hampir semua ulama ngendikan أحمد yang Muhammad itu af'al tafdil. فمحمد أحمد من غيره. Ketika nabi lain sudah tidak bisa atau gak punya nyali memuji Allah, Nabi Muhammad masih berani muji Allah ketika mahsyar. Karena logikanya begini, kira-kira pikirannya nabi-nabi ini wis kiamat, berarti amal wis ditutup lah, buku wis tutup. Tapi nak pikirannya Nabi Muhammad boten ngoten. Allah itu tidak diganggu oleh apapun, tidak kena atau tunduk sama konstitusi apapun. Sampean ra iso ketemu Allah, Allah ini pun akhirat, jenengan pun boleh macam-macam nih, pun tutup buku, boten saged. Rahmatnya Allah tidak bisa dibatasi oleh akhirat. Saya ulang lagi, rahmatnya Allah tidak bisa dibatasi oleh akhirat. Makanya Nabi tetap berani mengajukan syafaat meskipun sudah finish, sudah akhirat tak sudah finish. Jika Nabi muji-muji Allah, akhirnya Allah ngendikan, يا محمد ارفع رأسك وسل تعط واشفع تشفع. Sudah Muhammad, kamu minta apa? Tak kasih. Saatnya beliau minta hak nopo? Syafaat, disebut maqomam mahmud. Dan ini kula waos kitab kersane orisinil niki, betapa sayangi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam teng kita. Ketika nabi lain tidak punya nyali kecuali mikir dirinya sendiri, jadi punya ngendikan nafsi-nafsi, Nabi Muhammad masih gak ada nyali ngendikan apa? Ummati, ummati. Itu bukti bahwa Nabi itu nggak pernah nggak mikir umatnya. ولسوف يعطيك ربك apa? فترضى. Itu ini Nabi cek jawab, فوالله لا أرضى وواحد أمتي في النار. Kalau engkau memberi saya sampai saya puas, maka saya tidak puas dan satu dari umatku masih menjadi ahli nopo? Neraka. Ini kalau waos nak sampean ora nangis ya kebablas. Ini cerita cerita betapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niki jarang tiang maos niki kula waos kersane tambah mahabbah teng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dados niki kula cerita ketika Rasulullah ketemu Pangeran teng Sidratil Muntaha niku diredaksekno Burdah nggih, diredaksekno Burdah, فحزت كل فخار غير مشترك, engkau mendapat kehormatan yang tidak tersaingi. فحزت كل فخار غير مشترك, jadi engkau mendapat kehormatan yang tidak akan tersaingi. وجزت كل مقام غير مزدحم atau وحزت كل مقام غير مزدحم, dan engkau mendapat satu derajat yang nggak mungkin tersaingi. Muzdaham itu nggak tersaingi lah. Walhasil ternyata derajat itu apa? Gini ku, ketika Rasulullah ketemu Allah Ta'ala teng Sidratil Muntaha niku Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha tangklet, يا رسول الله ما الذي أوحى إليك ربك إذ قال فأوحى إلى عبده ما أوحى. قال يا عائشة أتريدين أن تعلمي ما لا يعلمه جبريل ولا ميكائيل ولا نبي مرسل ولا ملك مقرب. Nggih, Aisyah, bagaimana mungkin kamu tanya sesuatu yang bahkan Jibril itu tidak tahu, Mikael itu tidak tahu, dan semua malaikat yang dekat maupun nabi yang jadi rasul semuanya tidak tahu hubungan saya, kedekatan saya dengan Allah membicarakan apa. Niku sing dimaksud Burdah كيما تفوز بوصل أيا مستتر, wonten sing maca أي مستتر عن العيون وسر أيا مكتتم. Jadi Nabi ketika ketemu Allah di Sidratil Muntaha itu ada misteri yang hanya Nabi yang tahu. Tapi ini ibu-ibu harus bangga, Sayyidah Aisyah jenenge bojo wani tangklet. Ambek Nabi terus yang ngeles. Itu rahasia yang Jibril saja tidak tahu, Mikail saja tidak tahu, masa kamu tanya? Niki khasnya wong putri ini. يا عائشة أسألك بأبي بكر إلا ما أعلمتني. Gimana cara Jawa, tak kandakno mertuamu nek gak gelem cerita. Terus kunane kuno niku nggih wong wedok niku saged ngancam niku. Jadi kamane wis ngancam. Aku lapor bapakku, aku digawa mulih sampean ra bojo kamane. Ya rada ribet anjen ngadepi wong wedok niku rada ribet. Terus فقال, akhirnya Nabi cerita, tapi ya tentu tidak semuanya diceritakan. إني لما كنت قاب قوسين قلت اللهم إنك عذبت الأمم بعضهم بالحجارة وبعضهم بالمسح. Oh ya, ini halaman 63 62 tentang kitab Hasyiatul Bajuri alal Burdah. Ya, kitab Hasyiatul Bajuri alal Burdah. Ya Allah, Engkau menyiksa umat-umat sebelum umat saya, sebagian bil hijarah wa ba'dhum bil maskhi wa ba'dhum bil khasfi. Fama anta fa'ilun bi ummati. Lalu yang akan kau lakukan untuk umatku itu apa? Reputasi jenengan sama orang-orang yang durhaka itu selalu menyiksa. Ada yang pakai batu, yang pakai di likuifaksi, ada yang pakai ini. Mosok umatnya kekasih jenengan podo ngoten. Berarti Nabi ku pun nego lah. Nego supaya gak sama. Faqala unzilu alaihimur rahmah min ananis sama wa ubaddilu sayyiatihim hasanat. Ndak, saya ndak seperti itu dengan umatmu. Waman sa'alani a'taituhu waman tawakkala, sak terusnya. Terus wa fid dunya asturu alal usat wa fil akhirah usyaffi'uka fihim. Orang-orang yang masih maksiat di dunia tak kasih hak tobat dan nanti di akhirat tak kasih hak syafaat. Engkau tak kasih hak syafaat. Mulane ini penting dingertosi bilih ukuran Nabi baik itu gampang nak sampean ngaji ngangge ilmu. Syafaati li ahlil kabair min ummati. Sok syafaatku kanggo ngomong sing salah akeh. Wong Nabi ku ora melok dosa kok mikir nyafaati. Nak rapi apike wong ra mungkin. Wong sing dosa iku sampean, sing salah sampean, sing mikir solusine Kanjeng Nabi. Lho, wong kok apikane ngono iku gak mungkin ta wong. Wong sing salah iku sampean, sing diutang yang sampean, sing kasus sampean, sing mikir Kanjeng. Nah, itu cara ulama ngelem Kanjeng Nabi. Mulane khodamtuhu bimadihin astaqilu bihi dzunuba umrin madha fi syi'ri wal khodami. Dadi aku ngelem Nabi iku sebagai bentuk ngelem sing dadekno dosaku ben disepuro Pangeran. Misalnya kita suka Alphard, muji Alphard, suka Innova, muji Innova, suka kebun, muji kebun. Sing ribet ku nak suka hewan, seneng kucing nggak ngelem kucing. Lho, bareng ngelem Kanjeng Nabi kok ora iso. Lane jare Burdah, aku iku ngelem apa tau iso, mosok aku ora tau ngelem Kanjeng Nabi. Makanya terus beliau hidupnya, kemampuan syairnya didedikasikan hanya nggo ngelem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya terus ngendikan wa li kholasi khaira multazim. Saya dedikasikan kecerdasan saya untuk ngelem Kanjeng dan Nabi dan itu solusi terbaik. Lalu nak ngelem Kanjeng Nabi kadang kebablasan sampai dikritik banyak ulama karena kebablasan. Gini masyhur beliau ngendikan wala yadhiqa Rasulullah jahuka bi idzal karimu tajalla bismi muntaqimi. Wonten naskah sing tahalla duka wau teng mriki diwaos napa tahalla napa tajalla? Tahalla ya. Wonten naskah tahalla, wonten tajalla. Artosipun ngeten. Ya Allah, nabimu ini Engkau gelari nabi yang Ar-Raufur Rahim sebagaimana yang sering disebut Habib Ali Al-Habsyi. Jika nabimu itu Ar-Raufur Rahim, maka ketika Engkau mau menyiksa saya dengan atas nama Engkau Al-Muntaqim, zat yang tukang nyiksa, yang menyiksa, maka gelar Engkau kepada Nabi yang Raufur Rahim itu kamu kemanakan? Jenengan kudu konsisten, terus kadung ngarani Nabi jenengan Raufur Rahim. Maka sifat jenengan yang muntakim jangan pakai dulu karena saya ini umatnya Nabi yang kamu beri gelar Raufur Rahim. Paham tuh jenengan? Maksudnya ya aja sida nyiksa wong kadung mbok arani Raufur Rahim. Dadi wala yadhiqa Rasulullahi jahuka bi idzal karimu tajalla atau tahalla bismi muntaqim. Terus sekarang Burdah jenenge Muhammad. Allah kadung janji wong sing jenenge Muhammad ora bakal disiksa. Sebetulnya maknanya ya Muhammad Sayyidul Anbiya nih. Tapi ketika ono panggilan Muhammad ke depan, Muhammad gak boleh disiksa. Jeneng kula nggih Muhammad. Terus Burdah niku saking yakine ngendikan fa inna li zimmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfal khalqi biz zimmah. Gusti, jenengan kudu eling nami kula niku Muhammad. Wong sing jenenge Muhammad itu ora oleh disiksa. Padahal maksudnya ora oleh disiksa kan Kanjeng Nabi Muhammad, tapi piyambake namine Muhammad. Terus ngendikan malih in ati dzamban fama ahdi bimuntaqidi minan nabi wala habli bimunsorim. Gusti, kula pun iman mbek jenengan. Iman itu nilainya tertinggi. Jenenge iman nilai tertinggi, maka iman nggak bisa dibatalkan hanya karena saya salah. Jadi Pangeran kok diruwayu, dipeksa kudu ngakoni nek ini umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan in ati lamun nekani ingsun dzamban ing dosa. Fama ahdi bimuntaqidin, maka perjanjian saya dengan engkau tidak boleh dibatalkan. Itu termasuk hebatnya umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apapun salahnya niku tetap diakoni umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergo termasuk kelebihan Nabi nu gadah hak napa? Syafaat. Nggih, eling-eling, termasuk kelebihane Nabi gadah hak napa? Syafaat. Meskipun kita tetap khawatir jenenge dosa ge istighfar, tapi aja dadi putus asa, mergo napa? إن آتي ذنبا فما عهدي بمنتقض من النبي ولا حبلي بمنصرم. Terus niku cerita-cerita madhe ulama teng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka milih kata-kata sing wong apik eling terus. Nggih, eling terus. Wau kados wau, فالدر يزداد حسنا وهو منتظم وليس ينقص قدرا غير من. Jadi dulu tuh pernah ada faham-faham sing cara zahiri hadis iku abahe Nabi itu seperti ini cara zahiri hadis. Tapi Ahli Sunnah wal Jamaah terus dipendapat bapak Nabi iku من أهل الجنة. Mergo apa? وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى. Nabi itu orang suci, pasti lewat rahim-rahim yang suci. من الأصلاب الطاهرة إلى الأرحام الزكية الفاخرة. Itu logika yang dibangun. Sehingga terus mantep baru kayak wau mau Diba' mau Barzanji, keyakinan orang Islam النبي من أبيه وإلى جده وإلى جد جده sampai Adam niku kabeh تركوا السفاح فلم يصبهم عاره من آدم وإلى أبيه وأمه. Begitu juga masalah iman. Soal misalnya ada pertanyaan ilmiah, lalu Ibrahim gimana? Karena nanya Azar, Azar itu kafir. Zaman ada Nur Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Azar belum kafir. Setelah intikal ke Ibrahim, baru Azar kafir. Atau ada yang menjawab istilah أب di situ itu majas. Sebetulnya Azar bukan bapak kandung, tapi apa? Paman. Selalu ada jawaban ilmiah dari ulama-ulama Ahli Sunnah wal Jamaah. Jadi kalau pesen teng jenengan, sementing niku maos Diba', Barzanji napa Burdah niku ada satu dua bait yang jenengan tahu maknanya. Sehingga nanti kualitas mahabbah kita, kualitas kecintaan kita pada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niku tambah. Misalnya ngeten, kula kan nekuni tafsir ya. Ada ayat ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. Niku hampir semua mufassir konsensus sepakat jeng ben nak wong Islam mlebu neraka. Niku sampean kudu donga, nak mlebu neraka muga-muga jejer wong kafir sing kecangkeman. Niku dinyek. Ah, jarene iman nekani mau oleh jutene neraka padha mbek aku. Apa meneh misalnya sampean hafal Quran jejer wong sing hafal, jare kapit kok ora mlebu napa? Neraka. Kudu ana sing ngenyek. Mergo Allah nu tersinggung sakwise ana wong sing napa? Ngenyek. Akhirnya Allah tersinggung. Niku sing diceritakno Diba'. وعزتي وجلالي لا جعلت من أخلص لي بالشهادة كمن كذب بي. أدخلوهم الجنة برحمتي. Ora iso, wong dekne tauhid apapun salahe wong dekne de tauhid, ora ngarah dadi ahli neraka selawase kaya wong kafir. لا جعلت. Ora bakal gawe sapa ingsun من أخلص لي بالشهادة, orang yang tauhidnya benar, كمن كذب بي, sebagaimana orang yang tidak bertauhid sama saya. أدخلوهم الجنة برحمتي. Padahal Allah dilapuri malaikat, malaikatnya kira diprovokatif. Malaikatnya lapure وجدناهم أسرفوا على أنفسهم ووجدنا عملهم من الذنوب كأمثال الجبال. Jare Pangeran wis timbang. Timbang sepundi, Gusti? Manane salah tok. Reputasine salah tok. غير أنهم يشهدون أن لا إله إلا الله وأن محمدا. Niku jawab Pangeran وعزتي وجلالي لا جعلت من أخلص لي كمن كذب بي أدخلوهم الجنة برحمتي. Nah, lafat-lafat seperti ini kita akan punya harapan ketika ndelok umat sing carane iman tesih blepotan, carane sholat cek blepotan, carane zakat cek blepotan. Kita selalu punya harapan. Barokahnya iman, barokahnya mahabbah ning Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, mereka tambah hari tambah baik. Jangan beragama yang tidak punya harapan, karena agama ini bagi yang punya harapan. لمن كان يرجو الله واليوم الآخر, bukan yang tidak punya harapan. Wong Kanjeng Nabi sekaruan nabi orang terbaik dilarani wong Taif, disiksa wong Mekah. Niku malaikat usul, "Kula siksane ya Rasulullah karena mereka menghina kekasih Allah. Mereka ada iman." Nabi masih punya harapan. Mungkin mereka ada iman. Tapi عسى الله أن يخرج بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله ولا يشرك به شيئا. Nah, bapak orang iman, aku cek di harapan anak putune iman. Dan صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sani kata bapak era poso, anaknya melok TPQ, barang poso juk gendong, akhirnya bapak izin melok poso. Bapaknya maca Quran ra tau. Bapaknya nekani wisuda, anaknya hafid. Mana bapak.